Mbah Ompong lagi teko lagi balik. Usahawan aku mangan. Iki ngaret. Tadi sejak nomor 5. Siapa yang ngajak? Asak rubuh motore. Dadi nyawane pira iki kabeh? Mangan iku wong anu tak sik jarang. Nyawane pira sak nang jero? Kabeh 13. Lah nduk, nduk kandang mulu ya, ya. Ini seneng kok. Apa kebu? Pancane sing kilo. 13 ijen ya boyoan. Nah. Kerah. Wot anu. Ayo. Aku melok nginget iki koyo e rasa. Penting lelek kita ini sehat ndak. Tapi Nur sering dene ta? Siapa? Nur. Ngger bolo-bolo sering dene melek. Siapa? Sampean iki lho. Makat kan wis anu ta. Oh.